Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minggu iki siswa kelas 1 bakalan sinau ulangan loro buku terampil basa Jawa, yaiku kesenanganku. Saiki semaan gambar bocah-bocah lagi dolanan iki. Nang kene eneng Danu sing lagi dolanan bal-balan, eneng Bima sing lagi maca buku, eneng Siti lan Rini lagi dolanan dakon, lan ono Rani sing lagi dolanan lompat tali. Nah, cah teko gambar iki. Ayo disimak. Sopo kuwi sing dulinan bal-balan? Nah, sing dulinan bal-balan bener yaiku Danu. Nah, sing maca buku kuwi sapa jenenge? Ya, bener. Sing maca buku kuwi jenenge Bima. Nah, saiki sapa to kuwi sing lagi dolinan dakon? Nah, pinter. Sing lagi dolinan dakon ana Siti lan Rini. Sing terakhir, sapa sing lagi dolinan lompat tali? Nah, sip, pinter. Sing lagi dolinan lompat tali ana jenenge Rani. Saiki bocah-bocah sinau ngidentifikasi aksara utawa huruf kangge nulis tembung utawa kata. Iki perhatekno aksara ning ngisor iki. Ana huruf utawa aksara yaiku K, A, S, T, I. Ayo dibaleni. Ana aksara K, A, S, T, I. Cara macane yaiku kasti. Sing keloro ana aksara B, A, L, B, A, L, A, N. Ayo dibaleni ne. B, A, L, B, A, L, A, N. Cara macane yaiku bal-balan. Sing ketelu ana aksara M, L, U, M, P, A, T. Yo dibaleni ne. M, L, U, M, P, A, T. Cara macane mlumpat. Saiki bocah-bocah sinau ngurutake aksara dadi tembung sing bisa diwaca. Saiki perhatekno gambar bocah-bocah kuwi. Bocah-bocah kuwi lagi ngopo? Nah, ben iso jawab, yaiku coba susunan aksara ning ngisore. Ning ngisor kuwi ana aksara M, E, S, N, A. Yang disusun apik lan sesuai gambar yaiku dadine senam. Cah ben gue luwih semangat maneh oleh sinau, coba saiki nembang bareng-bareng. Kowe bisa nembang karo bapak lan ibumu utawa mas, mbak utawa adimu. Nah, saiki nembange irah-irahane utawa judule cublek-cublek suweng. Ayo padha nembang bareng. Cublak-cublak suweng, suwenge teng delenter, mambu ketundung budel, pak gempole rak lere sopong guyun delekake sir, sir pong delek kopong sir, sir pong delek kopong sir, sir pong delek kopong. Cublak-cublak suweng, suwenge teng delenter, mambu ketundung budel, pak empong lerak lere sopong guyun delekake sir, sir pong delek kopong sir, sir pong delek kopong sir, sir pong delek kopong. Saiki nulis aksara utawa nulis huruf. Nah, huruf-huruf kuwi ana apa ae to? Coba perhatekno gambar iki.
Aksara iki diawali teko aksara A, sing paling akhir aksara Z. Sopo sing wis iso nulis aksara? Nah, pinter sing wis iso, sing dereng saged. Mangke neng omah iso sinau kalih bapak lan ibu nggih. Sawise sinau nulis aksara, saiki sinau ngurutake aksara sing dereng urut. Coba perhatikno gambar kuwi. Neng gambare kuwi eneng aksara sing durung urut. Aksara neng kono eneng E, A, C, F, G, B, D. Nah, piye nek diurutake sing bener? Nah, nek diurutake sing bener yaiku A, B, C, D, E, F, G. Sakliyane nulis ukara, saiki padha sinau ndelok gambar yaiku piye carane lungguh sing bener lan piye carane nyekel petelot sing bener. Yen olehmu lungguh sing bener kuwi, kowe bakal bisa njaga kesehatane balung utawa tulangmu. Lah nek nyekel petelotmu sing bener, tulisanmu kuwi engko bakalan bagus. Cekap semanten mawon nggih sinau bareng Bu Syahri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.